Sinawang datang beseni nyambut umpet keseleman rekoso tak lakonane angger aku bisa nyawang wong bagus lambe mati yo aku wis urung anjer tresnaku mbok tampa sing gedhe repur-repur kang mas papucengku jejak pangatiku sambungku monggo bantu dalu rebit dasarmu kalamat gareng papu Ndra. nun Nun. piwe Iki mau ngarep sing nggak ngarep dhewe sapa? Mbah. Mbak Ayu. takoni Kowe iki aja sombong, Ndri. Mentang-mentang sukses. ya Allah amin ya Laris. Allah amin Dalang sak donya ki ngejope Indri nganti triwal-triwal e nomere. alah Halah iya ta. Kang Mas Kang Merah Titi saking murid lestarine Bocah telu iki pemokanan sidat hati tetap yang hati dikopo gemati Ndri, nun kayak nganggur arep nggo sapa ya? mbah Oh, nggo wasis. Yo, tunggur metu anggur Indri sing lirik-lirik malah nggo wasis. Dia matur suwun iki suguhane komplit to, Ndri. komplit banget Kayak apa ono- mana ya Ono bakso, bakso ono es apa kae? es kuwut pak ya Apa?
Oh, es krim. Es krim. Es krim. Pokoknya komplit. Komplit. Apa bayana? Coba anu ngaturke sugeng kali Pak Camat. Sugeng siang Pak Camat. Sugeng siang Pak Camat. Ayo, ayo. Iki, Mbak. Nek cedak wani ra kira-kira. Cedak wani ra. Salaman nama? Ora ding kontor garwane. Oh, ojo. Sekedar Pak Camat, Pak Lurah, Ampel Resmiso, sedaya tamu nggih. Mendapaya dimut apa priwe kuwi? Kon kepriwe nyekel jeding-jeding kayak gitu ya tiba. Ya maksudnya ku aja dimut. Ya ora diemut. Kira-kira apa nek dimut metu ngono apa? Ora nek dimut mati mute. Dimut. Tak kira kowe ngene nek dimut engko ndak metu ngono. Guru muni ngono kok angel men kowe. Dri. Ayo. Ngandel marah. Apa? CLG. Sik endi? Yuda. Yud ngapura ya Yud. Yud ngapura S2 Yud. Ngapura. Oh, Mas Sarwono bingung. Aja Mas iki maruk ngalor iki kok ora bingung. Oh ngetan. Mendapaya
lagu ini judulnya Sampung Sambung wanci Wanci dalu. Dalu.